saya pun jangan lokal paruh mangkang mandekani apa kunci saya mangkelaso walaupun secara spontanitas lek gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwijo Laras Indonesia saya yang menjadi ketua terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan. Ning langsung dikumandangke kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak ngir ing sambikala ora ana cacar cewete merga kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Para sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya kestoke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh, yo nak. Ya. Kalau sindene cilik disikke. Oh, ngono. Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh. Wis. Anak wedok si Niken Salindri. Ya, bocah ora tau leren. Ya. Oh, ngono dongane tetep sehat terus nduk kan. Amin. Yo, iki enek Mas Sumbang sinden kecil. Lagi sakilan dulu. Ini duk. Ini duk. Tuluk. Lagu rene iki aku nyawang aku kudu geblak. Mbake kabutan Gelungan. Dan kaya nyunggi tompo. Heeh. Sing dalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Cahayu. Dialognya. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, bahasa Jawa saged. Oh, nek ngono namine sinten? Selo. Sinten? Sinten? Selo. Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya? Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Wow, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah. Wah, luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi? Sekolah teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kalih. Oh, kelas kalih SD. Biasa anakku lanang sing cilik dhewe nduk sampean. Wah, anakku yo anake Pak Dalang, sik cilik sak padha kowe. Pinter misuhi bapake. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Bu? Penyanyi. Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho penyanyi iki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh, sinden. Nah. Berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa. Papa? Oh, papa dalan. Oh, bukan. Oh, anu bapake Yogo. Pengrawit. Bukan. Oh, ibunya sinden. Bukan, tukang rias manten. Pengrias manten. Oh, jadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing ndi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk.